Kidung Srina Tokas Maran bar tak sebrahke to Mas manis sehat gugah ati ben ketok kok ngarep tapi sinak wang ing netra suwe hangane ditutupi tahun jeng-jeng iki kok cawet kok diler-ler kaya ngono darmaning lara branti solaeka taman woyo pas to kok nora ana sada yen ra temu sira wong maneh bangker ke Mas ngono Mas Agus mau lho lah Nimas manis nyoto kangkar yokas marahan sembah nuwun Mas Yanto mugi sehat ya Mas. Monggo diajeng Srikani sinarengan katang-katang Purboyo campur sari sining guyung cerah foto video syuting Pak Nanang matur sembah nuwun lo ae sawindu suwe lawase susah kanggo seliramu enak ya Dik Rino wengi tak anti-anti ati susah nunggu kowe bali wong ayu diajeng Srikani rasa kangen rapi sari
mung sira ya ya hayang gede bedol Boyo campur sari di wong Indonesia bersama dengan Sri Kali Bukelwati nuwun Dek Sri Kandi muwarakani pasugatan sonten menika kala wektu saged sawetawis wekdal amargi dalem salat asar gitu saiki awake dhewe sining kuyung kadang-kadang Purbaya iki pengendange ya jos ya jek enom pengibote ya setele ya apik kempule ya cetok ora pokoke lagu-lagu ora baleke tenan kok Dik ayune tumpuk undung hei Yajeng Sri Kandi sauntara anggonku ninggalke taman keputren pirang-pirang dina nganti gantalan sasi wong ayu piye mungguh rasamu kapang Kang bombong rasane ngatiku sesandingan karo sliramu wong ayu rekmamu cemeng keladuk wilis alismu nanggal sepisan untu miji timun lambemu nyigar jambe wong ayu yen sinawang cecer lekuk-lekuk Lajeng Sri Kandi tak umpamane sliramu kuwi kembang wong ayu kembang iki spesial kanggo yo
iya iya tak kentu kentu Mas Agus nangis sajroning batinku nalika sliramu ninggalku apa sliramu ora krasa aku kudu sambat karo sapa ragil ini nduk Pak suwun rino lan bekti jaranan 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 taun nono wendon nono tak anteni neng ujuking tresno balung nangka bebasane mung katon katon sliramu wae asik golek pit Mas Agus, ini Mas Agus. ngomong ketemu karo adile nang wah disauting gara iki karo ya bro ini turun golek balik maju dong tak terus batinku nalika sliramu ninggal aku apa sliramu ora krasa aku kudu sambat karo sapa jaranan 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 taun nono wendon nono neng ujuking tresno bebasane mung katon katon sliramu wae Ojo tawel
kowe pancen manis tambah manis yen ora seneng lamis yen mesem manis sing ngungkuli madu saya bisa merontokke jantungku nah kowe nek iso seger iki Purboyo dironce-ronce setengah hati aku naksir kowe pasar keringas ning Surabaya aku ngerti sampeyan seneng diiris-iris yo dik yo gulane Jawa aduh wong manis dasare prasaja memang lidah mas tidak bertulang pandai bersilat Purboyo kuwatake wong lanang Cok Oke. Tambah manis yen ora seneng lamis yen mesem manis sing ngungkuli madu saya bisa ngrongkokke jantungku setengah mati aku naksir kowe pasar keringas ning Surabaya aku ngerti sampeyan seneng iris-iris yo dik yo gulane Jawa aduh wong manis dasare prasaja memang lidah mas tidak bertulang pandai bersilat kuwatake wong lanang manis wis daturake Dik Srikani ngaturke Wilujeng Rawuh Pak Demardi. Lagune sinten Mas? Sagus. Sagus sing njaluk sapa? Dadi wong atiku nalikane sepisan katamu
Asal oleh Juragane. Dedek mau nyawer. Terima kasih. Sabtu pandita Bos Penny. Bapak, nyawer. Bunda. Juraganku Tanah Abang Bunda. Juragan muda sukses Bunda. Ayo Mbak Lasri. Ayo Mas Supri. Oh ngobengi nih. Tenan ora kok malah pules ngobengi. Sabtu pandita Mbak Kani, dalam mumpung ki panjenengane Mbak Eva isih